ada jilbab polos, ada jilbab motif. Sing motif sik Mbak Ri, soalnya klambiku polos. Iki jenenge Nesmod. Nah, bahane seruti digital printing. Iki bagian PT nganggo jenenge softpad. Mburine. Nah, apik banget toh. Iki bagi kalian yang cari kimar dari kemarin yang tidak mau terlalu menutup tapi pengen tetap outfit-e. Nah, ngene iki lho Iza. Mbak Ri aku wis akeh banget jilbab motif ya wis iki enek polose. Nah, iki jenenge Nespol sing wernane werna orang kaya. Kok iso Mbak Ri lah abu-abu, abu-abu orang kaya kesan luke elegan. PT enak banget iso melengkung ngono lho Mbak. Dadi PT nggone Olive Hijab ki bikin apa tampilan wajah kelihatan tirus. Lho apik iki ya. Lah delokan apik to. Iki sing jenenge Nespol. Lah sing motif mau jenenge Nesmod. Nek kowe seneng sing ndi? Aja gur masalah rego lho wis ngerti nek Olive Hijab ki nggawa kualitas. Masalah rego nomor loro, kualitas nomor 1 ro penak.